panjenengan Kang Mas. Kaget rasane ngatiku. Nganti dajeng Mindaya Sasi karaya-raya tumeka ana ing papan pagunungan. Wis suwe nggonku ngantu-antu sliramu tumeka ana ing papan pagunungan. Nganti aku lenggah datang penak sare datang jenak mung mikirake sliramu cah. Menapa saestu menika Kang Mas? Menawi to ngendika panjenengan nika saged kula ugemi. Menawi ngaten kula nelakaken gempa nuwun tanpa upama. Menawi to panjenengan nika saestu tresna dhateng Mindaya Sasi. Menawi ngaten anggen kula tindak wonten ing tilam pagulingan panjenengan nika mboten wonten ruginipun lho nggih. Dajeng Mindaya Sasi. Kula Kang Mas. Ya kaya ngene sing tak karepake. Ujug lan kekarepake. Aku kepengin garwa lan sliramu. Mergo ana wanita siji wae sing tak tresnani mung kejaba sliramu Dajeng Mindaya Sasi. Kang Mas Naga Tatwala. Piye to, Dajeng? Menawi to kula mireng anggen panjenengan ngendikan kados kala wau rumaos mongkok banget manah kula. Cobi piyayi bagus menawi ngendikan menika sarwa alus sagedipun ugemi kalian wanita. Tak kados ngaten to Kang Mas. Mbok aja banget nggonmu ngalembono karo aku to, Dajeng. Kasunyatanipun kados ngaten. Boten ateges kula menika ngalembono dhateng panjenengan Kang Mas. Jalaran menapa? Kula boten saged ngelake batos kula. Menawi kula menika tresna lesu sing batin Semono uga, Dajeng. Tresna tanpa pomo lawan sliramu. Jagat kelarombo akeh wanita anjing susya ing nanging kajaba sliramu sing tak tresnani pantes lair Kang Mas Naga Tatwala. Sampun ngatos panjenengan kang dipun jalaran menapa? Lah kula menika wong wadon. Jalaran nuruti brantane ngati. Mentah kaya ngapa yen to aku kelakon mengku garwa sliramu. Mesti kemawon bakal kelapan Kang Mas. Cobi Memanismu kanggo jiwa agawe rucite ati Mas Naga Tatwala. Rumaos lega ing manah. Menawi to panjenengan nika ngimbangi katresnan kula. lara apa kang si Ora bakal sedaya ing batin kula Kang. Sing duwe upo
ora saling ati. Boten nganti wurung katresnan kula ingkang kula tujuaken dhateng panjenengan. Yen tanpa Rumangsa senengan bombong atiku dadi. kados ngaten Kang Mas. Kene diajeng. Diajeng Mindaya Sasi. Diajeng. Kene. Cedak lawan pun kakang. Kene. Kene. Yo. Rak kaya ngomong motor. Yo. Tak polo. Tak iki. Tak polo. Tani yo. Tak polo. Belum. Kang Mas Win. Wong nek kakek nempen ya kaya kowe kuwi. Musak tur wae gelarapan kaya bocah cilik. Sing kok penggale apa, Kang Mas. Katemben kemawon kula ngimpi. Udanyu penuh. Pilih kula menika dipun ladosi kalian Diajeng Mindaya Sasi. Putra saking Majapahit. Rumangsa seneng ati kurang bombong. Nanging kasunyatanipun impi Kang Mas Min. Prakara putri sing kok galih. Mindaya Sasi. Mindaya Sasi Kang Mas. Saben dina Kang Mas. Bebasan mangan tak rewangi aku ora doyan. Yen bengi ora bisa turu. Langkah datan penak. Sare uga datan cenak. Mung bot-bote kula mikirake Diajeng Mindaya Sasi Kang Mas. Tak molo. Pangos tunggal ing nggiri adhasaripun Kakang Singasta. Mongko iki dina ing nggiri kadasar kadene Taman Pagebluk.
para kadang jempri prae padha nandang lara. Ya mau becike. Kabeh para jin ora iso mati nek lara iso. Kowe kudune nyawang. Kabeh kawula ing ngrika dasar kalebu jempri prayangan. Sing lara karo ora akeh sing lara. Kegawa pun kakang nggone ngasta negara ana ing ngrika dasar. Di pun kakange ratu-ratune jempri prayangan. Mongko sireping pagebluk kudu pun kakang duweni garwa minangka ngrenggani Daparing Prameswari. Mas, ora liya putri saka ing Majapahit. putri ing Mindaya Sasi. Mindaya Sasi. Iya. Wis nyirep pagebluk ana ing Praja Ngrika Dasar. Ning yo gene Si Adi kuwi sing kok jangka Kang Mas apa ora kleru? ing kekajengan Kang Mas kados ngaten mbok nggih. Kang Mas menika minangka tiyang sepuh kula. Mbok Kang Mas menika nglenggana kemawon Mindaya Sasi menika kula ingkang gadhahi ampun Kang Mas. Ora bisa. Wis dadi pathokane pun kakang. Nek nganti aku ora entuk Mindaya Sasi waduh kaya apa? Jagat ing Ngrika Dasar di pun kakang sing asta pandu pengayoman. Ora kowe, Kang Asmil. Nggih. Sumpah lan sesantiku Kang. Kalamun to aku urip ana ing jagating Pahtakin. Yen to aku ora bisa ndarbeni utawa nggarwa si Mindaya Sasi. Halung kukut jagat kula Kang Mas. Cukup. Tak polo. Sungke juara gamukipun kakang. Kowe gedhe tak cilik aku, cilik tak gedhake tak pinterake pamujinipun kakang. Iso dadi lancuring jagat ngajeni wong sak padha padhamdi. Yen to kowe entukane penjangkanipun kakang. Guna paku nggulung entah karo kowe. Ora ana gunane. Ya kaya iki jenenge multa saka ing pagendhongan luput nggone pun kakang udan. Kang Mas, Yai. Sepisan maneh. Aja nganti kok batutke. Nek nganti kok batutke, brubuh negara ana ing Ngrika Dasar. mboten Kang Mas. Wis dadi anteping atiku. Lamun aku ora bisa duweni Mindaya Sasi. Sinten pepalange ana ing pengarepku? Lah singkir aku. Pepalange pun kakang. Pepalange Kakang. Yen Kang Mas badhe mpalangi nggonku bebrayan karo Mindaya Sasi. Aku bakal wani karo Kang Mas Min. Bagus. Spiro. Iya, sudah. Ya, us. Oh, wah, ayo, tunggu. Lho meniku sami rebatan menapa? Ing antawisipun kadang sami bentak sirah. Menapa sampun kondang lan kuncara menawi Apa kowe gak ngerti to, Teh? Lah lagi perkawisipun Sing dirembok iki mau ora liya. Mung wedoan. Ngerti ra? pancen mestinipun. Tiyang padudon niku sing dados perkawis. Nomor setunggal bondo kaping kalih niku tiyang wadon. Lho nek pami panjenengan rebat palenggan wonten ing Ngrika Dasar.
menika negari. Pitungkas Rama dalem ingkang sampun kasebang jati nak sampun pitungkas. Lek kowe tak tinggali negara, aja kok nggo rebutan. Negara iku aja diprail-prail, aja diperang-perang. Aja dipadhak semangka. Nek sampeyan kadung ngaten iki upami ngantos kapirsan para kawula panjenengan. Lho menika menapa boten nawon. Ing atase Nalendra sami padudon lajeng perkawisipun dereng gumathok. Petuk sregi. Pripun Sang Prabu? Mung perkara wong wadon Nggih. ana ing Majapahit Mindaya Sasi. Oh. Yen aku ora bisa nggaduh tunggarwa. Guna paku urip ana ing jagat ngiri kadasa. Sang Prabu Nggih, dados perkawisipun kala wau gumathokipun namung babakan pawestri. nggih, naik kadangku sing ngelani ngandung tempat nggon lumaku. Oh, lajeng ingkang pun kersakaken Mindaya Sasi. Windaya Sasi Sekaring kedaton wonten ing Majapahit. Nah, niku sing dadi nggih. kula ki sami. Sang Prabu Mina Andana lan dika Kanjeng Pangeran Yes, Renggi. Nagatakmala. Menawi namung prakawis pawestri, putra Majapahit meniku mboten namung setunggal. Kalih cacahipun. Loro. Inggih, Ora nek elingku ki mung siji, setunggal. Kowe iki aja Windaya Wulan kaliyan Windaya Sasi. Lah nek sampeyan niku sami rebatan pawestri, sakniki ngaten kemawon. Sing enom nggih kantuk enom, sing sepuh kantuk sepuh. Kuwi lorone ayu ndi? Sami Buta Nalendra. Sekaring kedaton wonten Majapahit niku mboten wonten kados wedodan wong saking kayangan cilik. Ayune kados dene bulan dipun sigar biak. Ayune padha. Nggih, ingkang sepalih niku dipun rataken tiyang sak jagat. Ingkang sepalih niku dumawah Windaya Wulan kaliyan Windaya Sasi. Wah, ra ngono ra. Ayu tenan lho, Teh. Foto Kanjeng Pangeran. Ya panjenengan Gedene padha, ayune padha. iki sami. Iki becike piye, Renggi? Terus pundi Kang Mas? Sang Prabu wonten pramayogi, langkung prayogi monggo sami seserengan tumuju wonten Praja Majapahit cekak aosipun nglamar ngoten kemawon. Kala Renggi. Dawuh, Kowe wakil panguwasaku. nggih, Lumar apa ing Majapahit aku lamarke. neng kirang prayogi Kanjeng. Prayogane Nggih, sesarengan kemawon mbeto prajurit. Ing pangangkah upami panjenengan nglamar Windaya Wulan napa dene Windaya Sasi mboten pun parengaken. Majapahit dipun gebrak, kumbi batang sainto ngoten mawon. prayogane ngono. Nggih. Toto bedaran-bedaran Pangestu. Pangeran
Titian menapa yang dipun remeni? Abdi dalem kula kala Srenggi sagah. Klara Srenggi dawuh cepake titianku minangka tumuju ana ing Majapahit. Prajurit, siaga ing gawe turangga gawane titian Kanjeng Pangeran Kakmala. Latri sare sawetara langkung tebih iki mundhut menawi tasih dipun combor. Oh iya, berbarep pengan-pengan diwareki. Hei! Prajurit, kudu iki arep dilumpah waduh. Kudu diwareki. Nek ora diwareki mung tekan tengah dalan sampun. Dheweke ambruk. Sampun. Lah ketoke lemes ngene. Iki kok mbok pecah. Mbok yak-yak Kanjeng Pangeran Nagatatmala. Hei! Sedaya titian sampun tumepak. Kanjeng benjang menapa bidalipun saking giri dasar. Antos temuju wonten Praja Majapahit. Alon-alon kemawon den kula tapel. Dicoba dhisik. Kula tatane riye. Tali diluwih dhisik. Dicoba. Engko ben ora kuciwa. Sikil jaran bergawa. Jarane padha ae. Jaran. Dicoba. Coba ditumpaki. Ditumpaki kuat apa ora? Engko nganti kisitan mengko. Prajurit dicoba dhisik, dicoba. Siap! Iki kewan kok, Mbok. Iya kok. Lho nek ulangane kula. Ya. Ngerti nek niku Agustusan pun ngerti. Dadi siap nggih mesti pun rentos sabae. Ayo coba Kangenane apa? Ditumpaki. Kangane jangkrik genggong. Oh, jangkrik genggong. Kanjeng Pangeran, monggo alon-alon dipun Ayo langkung kaya titianku sing siji. Titianku sing siji galen metu kene. Oh ngaten nggih, gajah tasih setunggal. Oh, iya dipun cepake pisan. Gajah. Walah. Gajah gede banget. Ayo gajah.
Gusti